Baik kenal mau kuwi. Ya. Ngomong tuh emang mengkis kok gitu. Garap, Lagi gitu. Iki mau artis kota Taiwan sing metu malah Jackie Chan. Alhamdulillah. Apa kau tuh ngomong? Bukan ngomong. Dia mau dikasih lo aku. Jadi Tribun ini alhamdulillah iki catetane nggih sing kaya apa aku ora hafal. Alhamdulillah sore iki dianipun Mbak Trias kalian Mbak Ada, alhamdulillah niat dan tujuannya kasuburan kok putanipun ingkang lami Mbak Sia Pak nggih amin nggih ditungane mugi-mugi putrane tansah paring panjang umur ya selalu nggih ngabekti karo wong tuane wis karone amin gunane bangsa lan agama Allahumma amin. Tapi ngomong-ngomong piantun rumah tuan rumah iso duwe dayah saka asli dari Taiwan itu yang mana? Nah, ini dilungkas iki alhamdulillah saka Taiwan basa ya rawuh. Nah, terus panjenenganipun Mbah iki di dalam wonten sebelah niku. Nggih, sing mriku alhamdulillah ya rawuh. Iki regimen sampean lho, seragaman Taiwan lho, Taiwan jan. Nggih, asli nggih. Lho. Saiki nggih Ramadhani itu derakan batik kundur. Batik kundur. Oh, yes. Alhamdulillah Rama matur nuwun Ramadhani ingkang dalam apa nggih? Kelas ini doaipun nggih pangsilane terang udane nggih. Hari dinten iki kasihipun Jawa nggih Ramayani alhamdulillah sore iki semelah kesan Gusti Allah lewat jenengipun Ramayani Mbah Buri. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki alhamdulillah ya. Iki bintang tamune saka Taiwan. Nah. Letuan man Mbak Ii. Nah. Dalem mature rawuh merapat wonten nggih. Monggo utama. Monggo Mas disepoti Mas. Mbak Ii sama bintang tamu dari Taiwan tepuk tangan. Monggo. Iya, Mas. Selamat datang.